ngono aku. Apa? Nggonku tak kayak kene. Apa? Apem. Aku ora duwe apem cetha apem iki cetha ora cetha. Kok atas piye tak nampuk ngene kok menul-menul kok atas. Ya. Iki telat lek gegeden geni to. Apem iki gosong. Ah. Sawa caping guna. Ayo ayo Mas kutut manggung jaluk-jaluk ngombe. Timun sigarane ayo bangunan garane. Rusak tatanan kowe. Sing rusak ya apa rusak karepe dhewe. Oh. Bablaske kowe. Ayo kowe, Nadian, Wak. Nadian. Nadyan wadon sarwi
kok malah seneng-seneng ah pedamelan Ora sampun. apa-apa yen wis rampung gaweane arep ngopo meneh to. Ngitung sumbangan dong bengi niki ning rak tesih uga. Kok ngono lho. Ambok menawi kae sak. Lho nek kowe duwe gawe kok aku ora tok kandhani. Ajeng kandhane yo nek nyumbang mengken kathah barengane. Sak agak-agak barengane aku ora iso menyang kok nggih kula mesakake to. Lho, upama aku ki ora iso. Nggih. Mara ning omahmu. Ditransfer mawon apa? Kula nganu Apa? ditransfer. Ditransfer ki apa? Dikirim niku lho metu nggen rekening banyu. Rekening. Rekening. Oh, sing diuri-uri jus ngono Uri-uri jes. Kanjeng Ratu panjenengan kok preso diuri-uri jus. Nek transfer niku malah mboten muni jes. Muni apa? Ora muni. Meneng kae? Meneng wae sing penting Ngerti-ngerti malah wis mlebu ya. Nggih, anggih pokoke. Nggih napa Kanjeng Ratu? Ngerti-ngerti wis mlebu. Ayo kaya kowe biyen. Yen pangapunten Kanjeng Ratu. Aku pancen niki namung gojek mawon ket wau. Ora apa-apa, aku seneng aku ngeroh rupane kuwi aku seneng kok. Awak kula niku riyen dados bojone niki dereng ketemu pun seneng kok kula. Kula niku wong weruh rupa kula dhewe nek ngilono glombang. Lah niku wedi kok sampean seneng iki. Ora ngono, tegese iki saben-saben weruh kowe. Nggih. Seneng karepe njur ming arep guyon wae. Ora ngoten, nggih kula niku anggere dijak mesti kula nggih ngoten mawon penting niku. Ayo melu nggih siap. Petetan iki aku duwe perlu karo kowe. Oh nggih, napa? Kula mboten kula. Ayo kowe kok nek melu. Wingi rak kowe wis duwe gawean to. Nggih. Saiki aku arep njaluk tulung karo kowe paman. Nggih, pripun? Layang iki aturno jeng Pangeran Panji Rawit. Panji Rawit. Aja nganti ora ditampa. Kedah Kudu ditampa jeng Pangeran Panji Rawit. Mboten kenging diwakilke. Ora bisa. Kudu ketemu, kudu diaturke dhewe. Oh. Dong ora iso. Dong. Dong. Ku dititipi layang kok nyaoske jeng Pangeran Panji Rawit ora oleh diwakilke. Sing nampa kudu jeng Pangeran Panji Rawit. Aja. Dong. Dong. Pak Sasro. Aku budek. Ora apa-apa aku budek aku malah awet urip e. Heeh, wong dawa urip. Ayo malaikat sing njabut nyawa ora krungu e. Dipanggil kon mati ora krungu wong budek. Nggih. Kowe iki piye ta kowe iki tak dawuhi lho. Nggih. Kok malah padudan dhewe? Niki ngayal. Nggih wis kene. Nyok, Oh, nggih. iki ditampani. Nggih. Tindakno dawuhku aja kesuwen. Oh nggih. Wis ngono wae ya. Nggih. Mawi ngaten mengke kula aturne mriku. Ya. Pak melu kono omah. Melu. Aku nang omah wae tinggal wae aku karo Pak Sutarto wae aku. Pak Sutarto agek repot. Ora apa-apa. Pak Sutarto repot. Hah? Pak Sutarto Ora repot. apa-apa aku tak pijeti malahan. Napa dipijeti? Ah kesel to napa tamu ket maesuk. Ayo. Hah? Oh tinggal derep. Derep ki der karep. Iter karep. Ah iya. Kayak, weh. Oh iya, iya, iya. Aku tak bakut kene. Yang Durkaloka Kula ingkang abdi Raja Lungit badhe ngaturaken sungsung ngensanipun Yang Durkaloka Kula nyuwun pambiyantunipun Yang Durkaloka Kula ingkang abdi pun Raja Lungit atur pisungsung boten ngersanipun Kanjeng Ibu Hyang Durkaloka mugi dinampi pisungsung kula.
Kecamatan Pojogo Kulo yang benar. Yang Betari Durga. Dados undang anggen kula dados dukun kathah ingkang sami wonten pangeran. Nuwun pitulungan Ibu Betari Durga. Saben dina mesti akeh wong domara medukun ning ngarepanku. Ning kenapa dina iki kok sepi tanpa wong mara? Ora ana dhuwit mlebu nek kaya ngene iki. Mongko seneng atiku kuwi domara nang kene kuwi wong wadon njaluk pengasihan. Gelem tak mori kuwi mesti kasembatan le nyuwun karo aku njaluk tulung karo aku mesti kasembatan. Kiai Brajamukti. Lho. Wah, monggo. Wah, Kanjeng Ratu Inten, monggo lenggahipun, katuran lenggah. Wah. Kok upama ana wong mara njaluk tulung karo aku sing tak rene Kanjeng Ratu Inten anjur ora tekan nek kaya aku nek karo Kanjeng Ratu Inten kaya ngene iki. Dadi mau panjenengan kuwi wis ngrasani aku. Ah sampun dangu mboten nate tindak dateng Barong niku. Nah, sakmenika. Nggih. Kula duwe wigati banget. Arep njaluk tulung karo panjenengan. Nggih samestinipun nek mara rene iki sampe arep njaluk tulung nek ora njaluk tulung ya ora bakal mara rene panjenengan iku kaya ora kelingan karo bapa gurune. Ha nggih kengutan kok ora kelingan piye to panjenengan menika. Ayo kala nggih tuwe wonten pertapan Guwa Barong mboten ngados-ngaten menika. Lah wonten kraton menika nembe kathah pedamelan. Mboten saged ditinggal. Sekedap kemawon nak sampun trima to kula wong tuwa ki nek ditiliki karo bocah murite iku rak yo marem atine. Kiai. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten yen sampun dangu kula ora sowan mriki. Nggih. Ning sowan kula sak menika duwe perlu sing kudu panjenengan tulungi. Yen ora panjenengan ora ana sing bisa mitulungi kula. Wah kok ngane-anehi lha sanesipun kula menika mboten saged ngaten. Ora ana sing bisa mitulungi kula. Menapa menika? Anak kula. Niki ning rak mboten wonten anu to. Mboten wonten napa sinten-sinten kok menika. Sing do ngenger menika ora ana to. Sampun wangsul sedaya menika mirunggan menika kula supados kula ken mantuk sedaya. Tuwe ngriya. Yen ngono keleresan. Keleresan dot putih sak jenengan niku kaya beneran ngene ming kula kok njur keleresan. Tegese iki sing ajeng kula aturke niki ora bakal bocor keprojol tenggone sapa wae. Ngaten lho. Winadi menika. Wah, banget. Ora ngaten. Bebasan suket godhong ki aja nganti krungu. Nggih. Sing ngertos namung kula. Jo. Nggih. Putraku. Pangeran Kukutan kuwi rak motah. Kepengin jumeneng nata ing Jenggala. Panji Kukutan. Kepengin jumeneng ing Jenggala Pura. Nggih. Kersanipun. Lah. Menika rak ana pepalange. Siji. Nggih. Jeng Pangeran Panji Rawit.
Sing keloro Raden Ayu Endang Patibrata. Sing ketelu Sang Prabu Kertajaya. Kuwi kudu disingkirke kabeh. Sang Prabu Kertajaya menika lak garwa panjenengan. Lah iya, pancen Sang Prabu kuwi garwaku. Lah ning mengko nek Pangeran Kukutan kuwi dadi jumeneng nata. Nggih. Mengko rak sing ngampingi sing dadi garwa Prameswari kuwi rak aku. Panjenengan niku ya aneh-aneh. Kok malah digeguyu ki piye to? Ya menika putrane kok ya di. Lah ya ora apa-apa to putra, kae nyatane putra selir kok. Dudu putraku dhewe. Jelas pantes. Ya ora apa-apa to. Kena nggo jamu kok ngoten. Kok nggo jamu ki. Ha kan menika Nek nyatane jeng Pangeran Kukutan kuwi ya tresna kok karo aku. Panjenengan menika tresna kalian Panji Kukutan. Panji Kukutan ugi tresna. Nek ngoten sami tresnanipun menika sampun. Rak nek carane wong-wong nandhake kae rak wis keplok. Nggih. Menika Wis ora apa-apa to. Apa menika rak ngelmu saking kula menika dipun cakaken kados pundi Upama pengasihan. biyen aku kuwi ora panjenengan paringi ngelmu kuwi. Ah, Ora nggih. ora bakal kelakon jeng Pangeran Kukutan kok kepencet karo aku. Ya ta? Wong umure wae kaceke ya sauntara. Nggih panjenengan menika ya kudu ya matur nuwun kalih kula. Pengasihane mandi. Mongko aku ki ya ora piye-piye lho. Ming tak cedhaki, terus tak gojeki astane, terus aku kandha yen tresna. Dheweke terus klipuk ngono wae. Aku mboten kok namung Kanjeng Pangeran Panji Kukutan. Hah? Aku lho menjenengan cepengi rada kepiye ngono kok terusan kula niku. Ki Saking ya, pengasihane bro, le coba mandi niku lho. Lah apa iya pengasihan kula kok temomo panjenengan ki ya mokal kok ya apa ya teke dhewe kok arep nemomo. Ning ya iso lho ngoten niku napadane ngono niku ya iso mandi kumpule nang nggonku ngoten. Ya ora bakal kelakon. Nggih.